masih searah gitu. Oh iya. Berarti anggere cilik dolanane kok Ya wayang. sesuai apa cilik kebiasaane. Wayang sampai dadi dalang, biasane dadi dalang, mesti bakulan Wayang. Lho, kados Mas Gading iki. Upamane lho. Cek cilik kok wis dolanan kain. Kain biasa lho kain. Ya paling gak sampeyan gede dadi perancang busana atau desainer. Oh iya. Nggih ngoten niku. Ya iya. Cilik dolanan kain kok gede dadi desainer. Blesete desainer. Paling bakal klambi. Pak Ageng men to. Ya ora ujik searah kok. Upama cilik dolanan tang, dolanan kunci, dolanan obeng. Ya nanti paling besar jadi mekanik lah. Duwe bengkel gede. Blesete dadi mekanik, Tukang tambal ban. Kan sik searah. mung tambal ban kok. Ujik searah kuwi ya dolanan alat. Tapi met upama dek cilik lho. Cilik kok enek pitik disaut diprotes ndase. Enek kucing disaut dibacok ndase. Iki gedene dadi apa? Ora sampeyan gede cilik patene. Kuwi jelas dadi begal. Apa enek bekas kok kucing liwat protes ndase. Ngeten iki lho Mas Gading. Biasane nggih ngeten iki, bocah nek kurang pengalaman ya ngono kuwi. Mosok enek cilik protes gede dadi bajingan ki ya ora enek. Gede paling ora dadi tukang sunat, apa tukang nyembelih kewan rak ngono to. Sunat kok sasarane kucing. Lho yo kuwi belajar ngono meh. Nggih, ditangkap Onoan apa? Pabrik gula. Ya. PT Sumberagung. Nggih, iki ingkang wonten ngajeng menika direktur nggih rawuh. Agung kok kebon agung iki? Kebon agung Kebon Agung kok sapa sing muni Sumberagung? lho gak ngono. Aku ngilengno. Kowe iki kupingmu ora patek krungu. Delok to kupingmu. Lah alah kuping pilek ngene kok. Wis sing buduk iki kowe lho. Aku muni piye? Sumberagung. Weru yo met iki kok iso terus nae kok iso Kebon Agung. Lho, Goblok ngeyel. lho kandhane iki harapane teng mriki jenengan ndongake para direktur napa karyawanipun saking Bon Agung napa badhe wonten pesen kalian Mas Gading Enten-enten. apa ku penilaiane apa ngono lho. Suluke apa sebetane lak ngono. Wah, wis apik nyapa nguyai segoro. Sebetane wis ketok apik. Wis. Suluke kados ramane. Oh iya. Jan apik ya. Heeh, tambahi sithik jadi rada kreatif mengko sah nom. Heeh. Tambahi. Suluk kok tambahi piye? Iya, suluk gala-gala apa ngono kan. Dadi Wah, umum suluk gala-gala contone nggih. yo Romas mal. Nuwun sewu lho Mas Gading. Jenengan nggih saged upami suluk gala-gala nggih saged. Kados Mas Komet iki. Nggih, saged Contone jajal. tapi dicontohne riye. Contone jajal. Mas ya. Malah Kabeh tadi. Wis jane wedi lho kok. jenengan tombi ya. Ya ampun. Kepinten kok anu sak menten lho, kadang di sak menten ngeten. Angel. Terus nggih, mengke jenengan nyuwun nguruk kali Mas anu niki Mas Komet nggih. Nggih, monggo Pak. Pokoke diwarai suluk-suluk nggih enten gala-gala, cinta tak terpisahkan, malam terakhir, pokoknya komplit Singkok dan keju. Oke, tak beripun kula aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bu Pak nggih? Ibu-ibu mboten ngantuk Bu? Alah iki biasanya agar bapak sehat, ibuke kok urung ngantuk. Wah, kang meteng biasane met. Piye lho. Iki contone tanggaku ngono. Sing mboten pengalaman iki sampean iki lho. Kok ora pengalaman? Lah iki penonton wayang ndelok ket mau kok ditakoki, "Mbok ngantuk napa dereng?" Kuwi apa urusanmu? Kowe lek wis padha ngantuk ayo turu dhewe to, Mas. Wong ndelok wayang penake ngono sehat nggih. Lah nek lara nyapa ndelok wayang? Wong ki aku ki Wong ditanggap wong ki paling tidak sapa sing nanggap, ya lho, acarane apa, dongane apa. Wih, gobloke lho. Ya kuwi paling tidak matur nuwun karo sapa lho. Sampeyan wis matur nuwun tak urung to. Matur nuwun karo sapa? Nggih. Wah.
Durung ngerti, gak matur nuwun. Lho, aku yang matur nuwun kali pimpinane sing desa. Sapa? Anu Mas Ipo. Hah? Mas Ipo. Mas Ibu sapa? Pimpinane iki Mas Ipo. Wah, iki matur nuwun sing pertama ora kuwi. Sing pertama kudu matur nuwun karo Ya karo sing ngicir tebu. Awake dhewe iso ning kene iki mergo ya kuwi. Ngono lho. Aja umpama gilingan iki umpama debu renek apa giling kok. Ndasmu. Mula pertama matur nuwun kagem para petani tebu nang pabrik gula Kebon Agung menika. Pak Erik, dereng ngertos ora Pak Erik sing pundi? Nggih. Ah, kula sing dalu matur nuwun Pak Erik, dalu punika niki mboten tanggapan. Dadi dalu iki awake dhewe iki spesial ning kene mung tambah seduluran. Ngono. Piye to, Met? Iya. Iki yo tanggapan padha ae. Ora iki awake dhewe nyaurutan. Lho, Oh iki wis rong dina yang lalu kok. wis dilunasi. Wis dilunasi Pak Erik iki beres kok. Waduh. Lah aku piye nasibku? Lho, engko tak pikir lho ya. Kok pikir ki kok terus kira-kira aku lho sanggup apa? Alah kowe lak terus sangu selamat ngono kaya wis to. Matur nuwun nggih Pak Erik nggih. Selamat bungku wong wis kanggo menyangoni. Lah dongamu apa Jal? Dongaku harapan ke depan mugi-mugi pabrik giling Kebon Agung mugi-mugi nika tambah maju, tambah sukses. Semakin ke depan semakin ada harapan. Kowe contone Dongane kanggo para warga masyarakat, para penonton sedaya. Dan kowe ta bentenan yo wis sik no karo penonton. ya iya. Kula dongake wados Kebon Agung tambah sehat, rezekinipun lancar, mugi-mugi diparingi panenan ingkang luwih, sing pedagang mugi-mugi laris, sing pejabat mugi-mugi menaik jabatan. Amin Allahumma. Sedaya kula donake yoga-yoga dinding sedaya penonton bapak-bapak ingkang wonten ngajeng kula dongake mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Aminmu karo amin kuwi rasane wis beda. Sing amin nak wedok-wedok kitok lah sing lanang ki yo ora pengen. Akhirnya rapat nek butuh sugih. Butuh sugih kene ta. Wedok tok to. Pokoke muga-muga sugih Allahumma. Amin. Oh, Ora Kang Rawuh mugi-mugi sugih. Amin, lho butuh sugih. yo aja ngono donga kok mung sugih tok iki nggo apa to? Lah wong ditungane apa? Iki main nggone pabrik gula. Iya. Gula kuwi mawa teges. Gula saka tembung guwaken kabeh sing Allah. Tenan gula mau apa mek? Gula kuwi guwaken sing Allah. Gula ana sing ngarani gendhis. Gendhis iki genah-genah rasane wis manis. Sik to. Iki mau gula mung rampung. Gula tegese apa? Gula barang sing Allah. Dadi ngene iki lho Mas. Pabrik gula. PG Kebon Agung ki ora trimo nguri-nguri ning ngurup-ngurup. Ora kok gembor-gembor ayo dilestarikan budaya ning langsung praktek ya kuwi nanggap. Lho ngono Keren ya ampun. Komen alah kok winter lho bocah iki. Atine gula mau. Bukan barang sing Allah. Wih, sapi kaya ngono kuwi harapane Aku malah gila to karo. kok gula piye to? Nuwun sewu lho Mas. Gula ana sing ngarani gendhis. Arti sebuah gendhis. Gendhis ki genah rasane wis manis. Terbuat dari tebu. Iya. Tebu kuwi saka tembung teliti dan terbuka. Itu sesuai menjadi program tetap yang diresmikan di semua staf karyawan PG Kebon Agung. Semuanya menggunakan asas keterbukaan. Mula Kebon Agung semakin berkembang. Oke, tepuk tangan untuk Kebon Agung. Bapak Ibu nyun sewu niki wau tengah jeng Mas Gading kali Mbak Lintang Kero niki Tak tapuk lambemu. Lintang Kairo nek Lho, kengko tapuk Lintang Kairo. Nah, Nyun sewu kula takut kali Bapak Ibu yang sampun rawuh nggih Mbak Lintang Kairo kali Mas Gading cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Do nanti wong-wong. iki cek lenggah lho ning ngarep kene. Mbok dibantu lho. Oh iya.
Mas Gading kali Mbak Lintang menika cocok apa mboten? Sing cocok kono sing kono urung biar. Ayo sing kene iki ya ketoke ya seneng karo kene kita. Sing kono urusi kowe sing kene tak urusane. Oh iya ya. Bu. Ibu. Mas Gading kali Mbak Kairo cocok apa mboten? Cocok, kadang cocok kok. Nek sampean, nek aku cocok dasare Mas Gading ki dalang. lah sing Mbak Kairo ki ya sinden, ya terkenal. lah sing lakoni iki Sing lakoni nggih remen nggih Mas Gading. waduh, Lho kandhane Pak. sing sampean tenanan lho. Lah Aku mikir tenan anake wong lho sing kudulanan lho. Aku sebagai Pak yo ngono. Dadi sampean nak iya nak ora lho. Iki di live streaming penontonnya ora ben-ben hampir mencapai 5.000 penonton lho. Sampean tenanan ora? Kowe iki kok nyeneni Mas Gading kuwi kaya apane to jane? Aku bapake. Mosok Mas Gading iki gantenge kok dipak kaya ungkal iki. Ngono. Sik rencana. Berarti sampean setuju. Kowe rencana berarti arep aku paham ya. Apa? Lah kene aku mang rencana lho. Ora aku bapake lintang kok. Iki Berarti sampean setuju. setuju lho. Ana wong dipacokne Mas Gading karo Mbak Dasare Mas Gading tasik enem jalan. dalan. Ya. Terus Mbak Lintang nggih ayu Ya. loncer dhuwur. Setuju. Saiki lah viral. Lho, ya jelas setuju to. Nek aku gak. Lho, upama Mbak iki ya setuju Mbak nggih. Alah nggih, Wis ngantuk kita. Dilo tanggapan lho. nek aku ora. Nek aku kabeh iki dipikir-pikir sih. Piye to kok ora setuju iki maksudmu nggih? Pancen aku ora setuju kok. Sebabe Sing lanang dalang kondang, ya laris. Dilo Bintang tamu tanggapan. sing wedok bintang tamu sinden laris. Kok enene gak setuju? Ya engko sing korban mesti dadi korban anake. Lho kok korban anak iki? Ora diperhatikan jadi tolas tinggal tanggapan. Ya ora. Iya. Ora berkembang otaknya. Sing kono tanggapan dhewe kene tanggapan dhewe. Mula nek iso ojo. Lho kuwi urusane apa ambek kowe iki? Ayo. Anak lho anak. Kok iso ora setuju lho kenapa bener tanggapan kuwi? Nek iso golek sing nganggur. Dadi Mas Gading iki golek pengangguran ngono. Kowe iki yo ngono yo nek iso ki yo Iso memanage mengatur semua urusan rumah tangga dengan baik. Ngono lho. Karena menurut cara pandang geografis, sampean itu ngomong. Oh jane kok teko BMKG bareng gak kurang cocok gitu loh. Iya loh. antarane bener sampean iki kurang cedak kok. Nyelem Mas Gading iki sing cedak ganteng ora? Wong ngene lho, jenengan pikir-pikir yen nek ajeng seneng kalian Dik Lintang niki nggih. Dadi dipikir-pikirin nek sampean laris, Mbak Lintang laris, sing ngopeni anake sampean sing ben sapa? Nggih to? Lha nggih sing meraketna sapa? Mula dipikir-pikir. Terus pripun ta niki? Kudu pisah kono ya. Bener. Kowe iki sapa kok kudu pisah iki lho? Rumangsamu. Soale Lintangnya arep dolan aku ngono lho. Wis ra mungkin to, mosok menungso kok rabi mbek barangan iki wis ra mungkin. Sapa garangan? Kowe iki lho, Nyek luwak kok. iki lho sing dari Mas Gading kuwi ya. Nggih. Kabeh mulai Mbak Lintang, Nggih. terus dugi mbek Mak Seret kabeh yo ayu-ayu kabeh. Nggih. Kira-kira kowe iku mbok yo aja milih Mbak Lintang. Nika lho maksud dhewe nika lho, Cak. Nah, Nah, Nih, nggih. oke. lho. Oke. Masa arep seneng karo padha dhewe? Ora masalah. Lho kok ora masalah piye to, Mas? Ora masalah. Nek ngene iki tak ken jalukan malah rono-rono. Skincare sing